Nganggo ngormati mamah tuan rumah, kanggo Mbak Susi sarang Mas Hanun. Semoga dari keluarga sing sakinah, mawaddah lan warahmah. Kanggo Asma Production, kanggo Sulek Live Streaming, bareng anak tunggal sing paling sayang. Kanggo Yayu Maina, wong bojong Bapak Indut nak sesepuh bojong. Bapak Indut wong tua sing paling sayang. Kacung Wisnu, kong kiriman. Kacung Wisnu sing paling bener. Rasanya beli kuatnya main murid tim